Adikku di Setyawati. Dawuh Kakang. Kowe kuwi wis ngancik dewasa, iki wis wayahe awakmu omah-omah. Nanging kene ngopo kok urung ana wong lanang sing gelem. Lho kok ngono. Lah piye? Kliru. Iki wis akeh priya sing padha tresna karo kowe ning mergo saka aku nganakake sayembara. Ora kok ora eneng priya. Goblokmu era kowe ya. Cuman rasa ketoprak lah. Aku iki sutradara ketoprak. Sadurunge dalang wayang kulit biyen ki ya dalang napa Pak nika? Kerusuhan. Iya ya. Ya. Ayo to. Ya. Nimas. Adikku Setyawati. Dawuh Kakang. Iki awakmu wis mancik tumekaning dewasa. Akeh para priya, para raja pengen ngersake awakmu dadi garwane. Nanging Dimas pun Kakang ora tega yen nganti awakmu ki disia-sia. Mula aku iki nganakke sayembara. Sapa wae priya sing iso ngalahke Kakang ing kono sing iso mundhut garwa marang sliramu. Lah banjur pripun Kakang yen mengke mboten wonten tiyang priya ingkang mboten saged ngalahke panjenengan pripun Kakang? Kowe ora usah kuwatir wong ayu, nek pancen ora ana sing iso ngalahke aku, kowe tak rabi dhewe. Ora ngono. Pripun to, Pak? Karo adike api-api mangklekmu iki. Aku mau rabi karo iki. Aku mau rabi karo iki ya. Sebabe elek, Pak. Sorry Mas, umpama kok aku kon rabi karo kene, aku ya emoh. Lho, aja sombong lho kok iso nolak. Lah ora nolak piye mesti kene ya emoh nok ya.